Dene nyong sing ala-ala nyong sing apik sing apa? Wis saiki lenga. Anggere minyak. Iya. Mbak Sartini minyak Japaron. Oh. Ambune wangi. Nyong Kasablanka. Tuh. Melati. Tuh. Apa? Jelantah. Ning kan kena nggo sarapan. Kayak Rika anggar kepengen madang esuk-esuk kurang kalabu kan anak jerantah kan kena nggo madang. Rika dadi late lunyu. Bisa bae gue mundur. Ya bisa golek Sabun bengi. Sabun bengi. Sabun. Kumu nang ngore kenanu badut ke krungu sabun jan. Asik kayak badut temenan buok. Talin-tulin. Aja nang kono ya. Aja nang kono wong lek njatakan Rika mari ngenek kon. Lah nyok beneran kene Kene dadi orang kenal. Nang pinggir Nang juga tengok iki. Ya nang tengah aja kanu ya. Mungkin kriyen kula nyuwun sing ngendang gentos. Ngendang gentos Pak anu sing saking pribumi. Kula nyuwun dikendangi kali wane Pak Warsito Cobi. Cocok reng karo ngetok kena ya reng. Tanggi kok anu bonjok gudange seniman wonten Pak Sarko, wonten Pak Warsito, Pak Ajib, Mas Gatot. Ampun pinten-pinten banget. Wis ngene ditokna lah. Pun mapan apa dereng? Dereng. Malah lagi nutuki apa ke sono kena bulengup. Harus diperintah kesuwen. Ayo Pak Warsito. Kowe lah sapa-sapa ngop. Sariden lunga pasar. Iya, sayang anak. 1.500. Aja kaya kowe iki ben ngegas. Padahal urip dakwah apa? Tantang. Iya, Mbak. Yen hamamatjan nganggo janur keni. Oh, muli bocah gem. Persis banget nembang Angger ora gelem ngendang ora sawerna-werna lah. Ngarani ciblak bocah gemblung. Ujarku kuala temen ya. Kemutan. Zaman semana. Nang endi? Lah nyong jejal karo Pak Warsito. Do nang Tobong Wangon apa? Nang Tobong Wangon. Ninggal 3 wulan mengyong. Alah Jon. Apa yang gane kolu wane? Masih jane ninggal utang. Oh. Niku anu jane nggih Bu Ciblek mboten darani gemblung bae wis anu pancen kok darani. Anu gemblung golek duit Malah anu tatabane niku astane malah jen bening banget ora nyanak rosa bening. Cobi kula badhe ngetes. Ayo. Kendange moni pecak jantung gedang kluthuk cobi. Dah, jen pinter banget kok. Siswane Pak Rasito si kemien pecak jantung gedang susu cobi. But. Dia tahu tuh susu. Muni but. Gedang bupek. Cobi sapindah malih numpak becak cobi. Keblumbang pupu kepentang sikil kejepit sikil kejepit ciblek
gemblung. Apa ora anu tukang kendang sing gemblung dewek. Wong anu garing ya anu lho rada yang muni sikil lho. Bisane ya il. Ya yang ngono. Lanjut monggo. Pacita Atung tung tung blang. Ya. Sor. Ki ora metetek-metetek kaya kowe. dadakan metek. Ora gumer yang gina-gina mripate. Jar ndecek metatak kok iki. Ya ngrora metatak angel. Maksud Jawa niki ya ora joget. Joget kemingkupan ya angel joget ya kudu kaya mandan benggang. Sikile benggang nek ora benggang. Iya, kuwi jenengane anu wong esi gadis. Lah nggih pancen nek mboten metatak mboten jero. Lah niku tiyang sami macul teng sawah nika. Kedah kali metatak. Nggih, dadine. Mangga. Yo. Pacitan. Panas Sesak langsung. Pacitan RB pacitan. Iya. Jeneng cendek temen. Sentimen banget kali buci blak niku. Lah wis surna bae. Masa ora sing anu lah, nyung sur. Saiki kena badine to ngendi? Arep badang. Ora Ngapa? arep mampir. Bonceng. Mampir. Kayak kepriwe? Lho, jane tak kok kepriwe? Panas udan aling-aling. Panas udan. Iya. Coba teng mriku parikan. Nano. Wis operan blek. Ya kiye wong anu sing nggih parikan Mbak Saka Sarti. kono. Tapi Tanjung Perak Tanjung Perak. akeh wedhute terus krasa enak bebeh dutute. Lah, medeni temen. Neng medeni. kuwi Anu napa niku lho? apa kuwi Sar? Anu apa? Anakku lah Kepriwe? mimi es lilin ngae Yur, plastike ora gelem dibuang. jadi Terus baru Jere, rasa enak. masih enak ma. Ora Enak mah. Mau tuh mamane enak mak ramane. Mamake loh. kowe sing barian blek. Ora ning kan anu apa enak-enak apa jerung anak iki ya jembodo banget. Priye? Barengin apa mangan es krim apa Es lilin. Mimi es lilin. Iya kok iki enak mak nih nanas Kok nanas? Nanas panas. Ngarani adem ning panas. Adem Oh, nanas. metu kok anu kemebul sih. Kemebul sih. Ayo kakek Kowe jeneng nek nyang barian apik. apa? Ora mengenai seseorang, ora kok saru. Ya iya aja. Tuku gaplek, Gaplek. diwadahi wakul. Iya. Ladai wak. Sing jenenge ciblek kaya tuyul. Kowe jenenge mengenai seseorang dan nyong siapa nyong udu wong. Diwales blek. Wales nek iso, aku Diwales. ora ono cacate apa. Ayo. Oh, tuku apa ya? Ayo. Tuku. Yang ono setuku-tukune nang Hah? ndi garep. Yang ono setuku. Niki teku lo warai. Parai. Mangkat ngaji. Mangkat ngaji. Ah, nunut motore ngowong. Nunut motor udah dawa teman. Nunut motore. Mangkat ngaji. Mangkat Nunut ngaji. motore ngowong. Motore ngewong. Kaki muji. Kaki muji. Tangane Pentrung. Lah iya lho Rika ngarani warna-warna maring nyung darani pentrung ora gelem. Ya suka sing pentrung. panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling.
omah penak. Samping. Ayo. Iya, sor. Hae, ser, ser. Yo, mendem. Aja mendem blek. Blek. Hei. Aja mendem blek. Centek manis ya. Dene aku disemprot. Ya, mendem ora kerasa, ora weruh. Ora weruh sapa-sapa, ora weruh kanca, ora weruh bojo, ora weruh sapa-sapa. Dadi ora ngerti nyemprot nyong. Nyong ya orang nguji nyemprot. Jajal nyong tak mendem. Aja lah. Mendem lah. Lamunya telat. Tapi Mas, Kelas. Diupilin. Ya bisa nulis. bocah cilik kayak Kalah, kayak muji kalah. bocah cilik kayak iblis. Mesti mambupil kowe. Aku melas jane. Masa diwehi upil ya? Ya nyong ngomong Males kayak males. Alas. Dudut tak. Yo sih. Males. Diburungan lah, males. Males, iya. Males. Semprot ya, semprot. Karo puji blekcen pengen ngambung rasane kola. Alah. wong-wonge nang sandinge dalange kok nyemprot kena dalange aku kari ora dibayar. Oh. Ora apa-apa duit wis nang mbarene iki. Nek bocah ayu. Nadian. Wadon sarata lawan yang ngake gulane aja lali agamane salat lima waktu minumane banyu Nyong malah sing wedi reng.